Pak. Turu wae iki. Apa? Oh. Piye iki? Apa? Bumbon ning dapur padha entek, gas entek, minyak makan entek, beras entek. Kabeh entek, mumet dasku, Pak. Mumet ya tuku Paramek apa bodrek ngono ta, Bu? Lah kok malah kan tuku apa ki, Mang? Bodrek apa Paramek? Jare mumet. Ya Allah, kok gitu sih konsepnya? Enggak gitu, Pak, konsepnya kuwi. Ya terus piye? Ngangger aku gitu tukane bumbon apa tukane salah siji entah iku gase apa minyake makan apa berase ngono. Kacek Pak mumetku ku berangsur-angsur ki membaik si mumet iki Mang. Lah iya kan karo ngenteni duite enak kan ngombe bodrek saya apa Paramek. Ras. Sing garai aku ora mumet ki duit lho Pak intine ke. Lah kok duit lah ora. Lah sing mumet ki kudune kan obatnya kan obat mumet kan Paramek, bodrek, oskadon. Kuwi obat mumet kan ngono lho. Oskadon iki obat sakit gigi lho. Enggak, ada obat sakit kepala. Masa iya? Yo. Kok malah mbahas obat to ya ya. Lah jare mumet. Aku ki butuh duit, nggo tuku bumbon, nggo tuku barang-barang dapur ki entek. Oh. Tadi mumet, bukan kan tuku obat mumet. Biasaan kowe iki.